mok penehi tembang sing klasik apa? Jineman yo gelem. Apa kira-kira lho? Apa? Langgam. Oh langgam, siap. Oh iso ana dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Hidrasmara, Pak. oh, hidrasmara. Weh, saged niku. Weh, Insyaallah. insyaallah. Lah aku mangke ana sing WA aku iki kan. Sinten? Yo tak wacane ya. Aku darani goro. Mengke kula tak bawa nyidra asmara, Pak. Sinten? Nanang tunanetra. Iso WA aku to marane raro kok iso WA iki. Nanang merem. Nanang merem. Wah, lagi. Heeh, ya. Iso enak menan. Ora sang ngendang. Ini bisa dijawab bahwa namamu pengen nembang si Niken coba. Oh alah, cek gayam. Tuh. Oh, tetap. Wes, Wes gede dicoba dhewe mikir. gila-gila ya denden sawah. Anu aneh kan, wis gadeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Nah, Wes Mas ning ngono wes. Kata ya tenggoku kopong. sik nom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapakmu dengkule kopong wis biasa. Saking cahra mau leren ya. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Lho Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan goro-goro. Ngono ya. Nggih, Pak, injing, Pak. Durung enjing. Lirik itu, maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Bentene namung setunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae direm. Oh iya. Wes, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku ati kula. Heeh. Nggih. Ya. Loh, penggemar wayang anjuk sik komplit. Nggih, sudah nuwun. Pak Tukul ya sik lenggah. Oh alah Mas. Mau tak gawane kaos kemuso lali ya. Oh, alah Pak Tukul. Wah, ya. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca Dijo Laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak. Nggih. Amin. Kita tamu niki Mbak Niken niki. Amin. Wong ngene mboten niki udan terus. Aduh. Gayamu. Oh, nggih. Ya. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tiamurti sing. Nggih, Mbak Tiamurti sembah nuwun. Ya, metik seri Harling Darmo Nggih. Mrene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Lah terus sing ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin. Dorong kocok. Wah, ya, aku nopo. Metik seri angling Darmo. Nah, luar biasa loh kan. Iki kan catatannya di aku kan. Ndak anu. Mendat tetane ning ngarep kene tipine. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Lah iki ndase wong tuwa dicandak karo bocah. Alah wong Enggak gede nek ngono ora ngerti iku. Lah iya. on Coba kacamata ireng ya ngene iki. parah beten ya kena. Ana cerita tingkae ula
lanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho, Ken. Nggih lho, Pak. Ayo. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok rong tau krungu. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nyawang, ya ta? Heeh. Lha lanang delok dhek mripat duwe, ning ora iso nyawang, mergo picek. PC audio gini ya. PC audio kok. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh, harus. Sampeyan dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus. Suaranya sampeyan yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu menagus alhamdulillah. Menagus ndak aneh-aneh. Lambe. Wis ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong wedok-wedok. Aku lek kon godho dewemen. Makane mek Gusti Allah dipateni jegrek. Kelihatan. Ari-ari resik dipateni. Wani gonjak garwane sang moho wiku Nano anangge sang Nagaraja sesilih inaka kini iki pengumuman kagum penggemare Mbak Niken apa? Beijing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to Mas. Ya, Kowe kok ngerti jadwal ini kan sing ngandani sapa? kula tingali teng Google Map. Apa hubungannya karo Google Map ki lho? Ora aku delok ning postingan kan. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton. Makasih Mas. Enten suanterne to Bu. Nek niku lha sing ngrungokne. Oh iya. Digarap Tarzake wong ayu ya. ya, digarap ya. Nggih, siap. Lagu niki iki lak karyane Mbah Haji Suprojono. Leres. Nggih. Uga sing ngempet-ngempet nduk Niken nalika jek cilik dhisik. Leres. Nduk kan. Iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Mergo nggone mbuhan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora karo. Nggih. Mereka Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPDM AP jaturi tindak manggung kali mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke mbok menawa beliau tasih kepareng mumon lenggan jaturi tindak manggung yo Nduk. Nggih Pak. Monggo Ibu tidak mriki Bu. Ya. Yo kalau men ora vakum dikeroprakne para kanca. Yo, truk. Nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula atur tindak amargi kula Pak Kelas Kaharum yen nggih Bu. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih Bu. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niku wau menikmati pagelaran nggih Bu nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lho. Bu guru ya? Nggih, sedang enjing Bu. Enjing. Nggih. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah aku remen sangat Bu. Oh, remen sangat. Nggih, amargi ditanggap gitu. Oh, Makanya nggih. mboten nggih. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih saged. Saged, nggih. Saged.
Nggih, pokok satu hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas mboten Bu. Saged dicicil. Pagi pinten, mengke siang tambahi pinten. Nggih, niki mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung mengke. Heeh. Ibar niki mengke dicicil malih. Tahun ngajeng. Oh nggih, gampang Bu nggih. Ngoten. Leres. Terus wiwit dinten iki dipun cicil isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000. Niku mben dina. Mengke disetarakan seperti ngoten niku. Mengke tahun ngarep nek mboten sampai. Niki nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isuk awan sore. Isuk awan sore ya pas hari hai lho Pak Mas. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya Mbak Niken. Nggih. Tanggal pinten to Bu tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicilke saiki. Nggih. Ya plekoto lho Bu. Ilang no muspro. Iya. Gampang mengke Bu, gampang. Beri dados setiap tanggal 24 ya Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24 tanggal itu. Oke. Rencana tahun depan badhe nanggap nopo Bu? Nggih, karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil pangga oke. Oh nggih, aman mayang kan Aman. saged dicicil Bu. Oh, Dijual ngoten. laras nggih, saged mboten Pak? Apa? Dijual laras cicil saged mboten? Ya iso kepepet ya iso. Heeh. Enggak Bu, badhe ngaturaken napa? Lagu napa Bu? Bu Indra. Nggih. Napa? Kula niku jene mboten mau kok suara emas, lah kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ini bakal menika partisipasi Bu. Partisipasi. Nggih, panjenengan Napa Mas? napa? Derek. Nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kadang jenengan nggih sing nyanyi. Oh nggih napa? Soalnya jenengan kula bayari ya. Nggih nggih manut nggih. Lah iya. Lunas ya Pak ya. Bu Indrawati iki mung melu partisipasi lan gaengke. Sing gane sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngantian. Ya. Ben ora ngentot-ngentot kowe ya. Heeh. Lagune napa? Bu. Lamunan. Lamunan. Ayo Mas Agus. Kok Agus kok coro. Iso Agus ae. Ya, lamunan. Mas Andi ya. Rada aneh ya kok ya. Iya. Orang dhuwur kok iki. Pun dhuwur-dhuwur mboten saged Mboten niku nadane Mas Andi. Mboten. Andi. Oh, Andi ora Agus. Sing japali jeneng ngarepe A ya, Tru. Ya. Oh ngoten. Nggih. Ah, Nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ya kok kula nggih enten kok sing jeneng Ahmad. Oh ngoten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timuran niku jenenge Ahmad Saitoni Rojim. Nggih. Swantenipun sae Bu Indrawati. Saya saking pundi? Saestu kali musik nggih pas ngoten kok tempone nggih pas. Margi Mbak Niken niku. Sing nggawe pas kan Mbak Niken. Makasih Bu. Nggih, Semoga sami-sami. selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ada kata-kata untuk semua atau para siswa-siswa Untuk anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk, terima kasih. Kemarin juga sudah mempersembahkan jadi perangkatan Bapak. Oh gitu. Iya, Perangkatan kita 2529. Nggih. Kalau jadikan satu di sini pasti Nggak gelut. Oh, Nggak gelut. muat iya, tapi gelut Gelut. pasti. Maka dari itu ini perangkatan kemarin ada penyu musik untuk kelas 10, kemudian kelas 11 kemarin juga Mbak Ajeng Febria Jadi setiap angkatan itu nanggap sendiri-sendiri. anggap sendiri-sendiri. Wah, luar biasa. Iya. Kok sakit mendidik siswa-siswi di sini kok seperti itu toh, Bu? Ya, karena kita awalnya itu anak-anak kita yang paling terpenting itu adalah kedisiplinan Bapak. Oh, betul. Bapak Ibu guru SMK PGRI 1 Nganjuk yakin
bahwasanya anak-anak kita, anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk itu sudah pinter. Nggih. Kalau karakter itu kalau tidak dibimbing kan susah, Bapak. Betul. Nggih. Yang pertama itu karakternya ya. Iya. Kalau mungkin dari Bapak Ibu guru banyak menasihati sekarang tidak digunakan. Tapi kami dari Bapak Ibu guru yakin bahwasanya anak-anak PGRI suatu saat akan mengingat apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu guru. Betul. Iya. Luar biasa. Disiplin Karya bagi kami nomor 1, Bapak. Disiplin nomor 1. Iya. Pasti selalu akan terkenang oleh para siswa-siswi di sini apa yang menjadi himbauan dan dawuh-dawuh dari Bapak Ibu guru. Walaupun tidak sekarang tapi untuk besok dan kelak. Ya, kami yakin, Bapak. Karena ya suatu keberhasilan itu dari keyakinan. Betul. Kami yakin bahwasanya anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk juga sudah terbukti walaupun kita itu sekolah swasta, Bapak. Betul. Ada yang jadi tentara, polisi, wirausaha juga ada. Jadi luar biasa. Disusul karo Mayang karo Ovalisa. Ya. Iki ana sing nyuwun lagu Samboyonan. Nah iki. Ya cah telu. Ngomong enek Mas. Gugu. Bisa kok Mas Ruki sing ana pelandangan Pace. Mau nyuwun lagune sing berbau Samboyonan Pak Kangko. Nggih. Kepenger nimbali dumateng kula sakanca. Nggih, sampun. Ya. Nangis sajroning atiku. Sound sistemnya kebantaran iki wis. Aku iso pangpeng. Kula kurang banter nesu. Iya. Bareng gabung karo Sonjo Dipati terus jensete digawe dhewe-dhewe tur jensete loro son kuning ngedap-edapi kode tahun depan kudu duwe genset dhewe. Genset 10.000-an. Lah iya. Lah panen ape lan orane mbok penabuhe ape kaya ngopo kompake kaya ngopo. Nek ning sound sisteme ora muni. Halah nganti sengkleh tangane ora apik. Lho ya. Dadi kerjasama yo, Gong. Heeh.